Nek mbiyen cerita-ceritane iki kepiye nek kok jenenge watu wayang ngono apa jenengan wis ana iki ya wis ana jenenge watu wayang? Nek mbiyen cerita-ceritane iki kepiye nek kok jenenge watu wayang ngono apa jenengan wis ana iki ya wis ana jenenge watu wayang? Kuwi jalan sing wis dilakoni. Heeh. Dadi para wali sing nggambar, dadi mula dadi nggone kuwi gandenge seneng gambare watu wayang wis seneng gambare wayang ngono lho. Nah kuwi jenenge watu. Lah ya maksude sing nek jenengan ki wis lahir berarti ceritane ya wis watu wayang disone. Di sana Memang wis ana watu wayang. wis seneng watune wayang. Jadi padha karo ya tembunge plerenan ngono kuwi anu piye-piye iki luhur kuwi do seren, kuwi seren. Dadi jenenge plerenan. Ceritane biyen-biyene ngono kuwi. Lah padane mbatan, mbatan kuwi ya kuwi cara gedhe-gedhe wong biyen kuwi para wali ngono bae. Kuwi ngombat mbatan dadi jagungan dikira. Oh, sejarahe Batan iki ngombat Batan. Mbatan Terus jenenge Batan kuwi. Aku jaman wong biyen, kuwi jaman cara wong sing jenenge sing kawak-kawak kuwi oh wali. Ora lah nek terus eneng kene kok jenenge Waung. Kono jenenge Song Kendil ngono kuwi mbiyen eneng sejarah ora? Sing nggoni. Sing gawe apa? Sing gawe desa jeneng kuwi sing nggoni. Iki kok biyen alas kok gumpi wong liwung to. Heeh. Apa sing Bahira kuwi ya wong ijo, wong kagungan. Heeh. Lah terus tetruka ning kono kuwi. Mula jenenge tembunge kabeh karo sambutan karo kuwi kene iki lak Waung Rijo Sari Ngesong Randualas Rijo Sari. Kuwi dadi Pawira ki Tegal ning kono kuwi ning songe, kono kuwi wanduwane alas sak. Oh sing biyen dikethokke? Kae sunglenane. Oh sunglenane berarti biyen ana gedene. Duwe. Ambruk apa dikethok apa biyen? Biyen kethok. Oh. Duwe tenan. Mula jenenge anu Ngesong Randualas Waung Wijosari. Lah nek sing jenenge Ngaglik iki nggonmu kuwi. Lah nek ngaglik ngopo apa mergane? Ngaglik iki biyen cikal bakale gandeng rak omahe adoh kono kuwi ning sak Mbah Jaya tok, ya to. Ning sak omah jenenge Mbah Jaya, bapakne si anu kuwi. Ya bapake Mbah Har kuwi. Lah rak adoh desane ning mengko nek lor go Mbah Jangi tok. Karo Mbah Kasan ku telu. Lah dadi kuwi semono kuwi, lah rak anak-anak isa. Tegese kaya Mbah Sis anake Mbah Pawira wis anake, Mbah Sis wis anake, Mbah Har wis anake sing lunga ning endi kae. Bakul Jawet kae ya anake lho tok. Wis dadi Lah terus anu nek biyen sing anu wae, biyen kan banyune kan lewat belik-belike to nganggo talang ngempringe to. Sekonongo terus tekan ndure jenengan lho, tekan sandinge Mbah Semi. Lah nek kuwi biyen jenengan melu gawe ra? aku iki anu kuwi entuk pengalaman saka Sami Galuh. Lah maksudnya sami pengalaman sing kepiye? Bogedek ning Sami Oh, Galuh. ah. Lha kuwi banyune godhong wadon ngono kuwi ditualang-talang pring wong ngeneng wong adol selang. Neng kono kuwi. Sami Galuh nalang-nalang kuwi lah. Ya Pak Niti dhewe kuwi iso terus manggone ngono kuwi nang wayang ngono kuwi lho nalang-nalang pring kuwi tilu wong anu kuwi Sami Galuh. Oh, tiru-tiru wong Sami Galuh. Ora golan selang. Berarti watu-watu sing nggo belik ditatahi dhewe mbiyen. Watu sing di Ya watu mbiyen kan belike nganggo watu kae to, Kuran. Kae natah dhewe ngono. kaya kono kuwi ngon madhok gawe dhewe. Heeh. Dadi ya rombongan dadi gawe. Oh, alah. Ngono kuwi ya lho. Lah nek kae belik kae eneng sejarahe ora apa? Bilik ngendi? Belik sing digawe sangsang kae ngisore timbul kae. Dunggreng kae lho ngarani saiki. Ngisore timbul. Ya donggreng kuwi kedungan wis ana jenenge donggreng aku dhewe ya ora aduh. Dadi donggreng ngono kuwi wis kan Kembian memang donggreng jenenge. kuwi wis nang donggreng ngono kuwi wis ana. Neng anune si omone
Anune apa sih? Belike ya wis ana. Nek belike mbiyen gandeng kono kae nggon rada gawat. Heeh. Kae sanding beli kae lor beli kamu nang watu duwe. Heeh. Lah si karo Giman bapakne Gito ora gawe sak dedekku. Anu gawe gendong. Heeh. Wis digawe ning kono kek engko karo nggotong digulingke ngono. Lah kuwi oke ra kuat wonge mergo kono kan sing nek batuk sing tertentu ngono iki gorendeng ora Sat. sat. Jenenge tembunge donggreng. Jare mbiyen yo grawalan jiko kono. Ha iya tembunge ning kono ku mau kok tok ngono ra sat. Juga anu kaya gendong kaya yo duwe sak dedekku. Ning wis anu wis meh dadi mubeng ngono kuwi kaya drim kae. Dadi kaya sumur lawas ana Heeh. modele. Kaya anu gawe loro kae. Ya terus lha tembunge donggreng kae do wedi mbok piye. Sidane dongkal mbok ora wedi. Lah nek anu wo. Berarti nek generasine jenengan sing paling sepuh mbiyen paling sepuh sinten wo? Mbah Niti niku. Anu kene to. Nggih. Ning sing kene ya Mbah Niti kuwi. Sing paling sepuh. Oh lah ya Mbah Niti kira anake wis tuwa kabeh no Dik. Wis tuwa kabeh lah ya Mbah Wel kene. Ayo tuwa dhewe anu mbokne Kang Mur. Mbokne Kang Mur sak kono. Jenenge sinten? Oh yo Mbah Merto Dikin ya sih. Heeh. Mbah Merto terus Terus Mbah Merto Nah, adine? terus Mbah Wel. Mbah Wir napane niku? Mbah Wel nomor loro, Mbah Wel mbokku Mbak. Dadine ya bapakku barang ning jedule rak Kang Rar kuwi. Heeh. Ndanak sitok. Lah, kuwi wong-wong kuwi pemerintah. Iki sih anu wong plerenan kuwi yo wae bapakne Umar yo bapakne Somo, bapakne Murjumi, Kakang Adi saka plerenan tunggale si Kasan Tengek. Ya bapakne si Pak Simus kuwi. Sing tuwa kuwi Kasan Tengek, Sonto, terus si anu kuwi. Bapakne Paijan, Somo Paijan kuwi. Terus Mbah Wir. Karya sekol Mbah Wir. Kasan Tengek, terus si Sonto. Kuwi omahe ning Plerenan kabeh mbiyen. Plerenan kuwi kulon Gunung Kucing kuwi. Heeh, omahe kono kae. Do pindah Tegal sawah alas kung liwang-liwang ora nang wang-wing. Oh. Kula diarani ngaglik ngono ku glaglik. Oh, mergo glagli adoh ora ana tanggane. Tanggane kek yo petengang. Oh. Rungkut alas gong liwang-liwang ngono padha. Wis ala. Padahal do pindhane mboten sak mbatan ngono ku. Wah, pindah do gawe tekan negara maneh yo ming omah cilik-cilik kae. Lah ya rekoso. Neng mbiyen anu ya wo, rung alas ngene iki ya wo, isuk criwik-criwikan ngono. Wah, alah ora kampung rupane. Lah ngono-ngono do digawe wis dadi nggone kuwi. Adane kaya kaca saling barang ngono kok wong ijo kek njaluk masekan ning yo gosok titik ora kok opah ngono sing izinke lurahe anu kono. Lurahe Bitaran biyen. Malah gawe munggah kuwi. Anu gawe munggah gawe nek negara cara ngono kuwi do gawe negara. Lah menawa jenenge Mbitugu. Kuwi eneng tugune ngono kae. Ono tugu. Tugu piye kuwi? Tugu tur-turan. Biyen-biyene. Heeh. Kuwi tugu go kepiye maksudnya batese? Mas jenenge Mbitugu ki kuwi aku dhewe ya ora dong ning digawe wong ngono lho. Heeh. Digawe wong dadi ana cantelane. Ngene kuwi Mbitugu iki wesi bengkeluk ngono. Lah karo omahe Mbah Karto Salim niku? Rada dhuwur kene iki. Oh, munggah. Dhuwur. Kiwatane garapane si anu iki. Anu iki wetane suwir. Wetane suwir kono kuwi. Rada ngangkrek. Macane Mbitugu. Dadi sing kuwi dadi gawe wong biyen tenan. Oh. Nek cor-coran. Heeh. Cor.